sana kadang ing desa Picisan utawi Genuk mriki. Mugi-mugi atas kerawuhan kanca sak warga dados panglipur dumateng para bapak saha para ibu ugi dumateng saking kagungan hajat. Mugi-mugi atas pirawuh sak kanca warga seni jaranan mugi dadosna kesainan sak keluarga kita sedaya tujuanipun pados pasederekan ugi pados seduluran mekaten Pak nggih. Iki menika mangke salajengipun tari reog saking jaranan. Ngapunten niku wau sanjange reog kok mudhong anu malih jaranan. Ngapunten. Nggih niku mangke badhe ngedalaken jaranan putri umuripun taksih 11 tahun niki mangke. Ngoten. SMP niki taksih TK jenengan lenggah ingkang sekeca kalih mriksani kadosipun kados pundi solah bapanipun arek-arek saking Dusun Segawe. Loh kalamun karo sliramu baten iki anane tan sarengmu rasa tresno kang kaendam sarwa mikir ati tan bisa jenjam kaya ora bisa ngoncati saben wanci tansah nggodha ati nanging aku wedi bloko mungkasane teman lara tresno metu yen kadulur nanging jagat sajroning atiku nggonku nandhang tresno iki Rizky Nudrat sadrat ning lampahe ula sawah sapa ngendut datanowe atiku wis kapelut saebu bunga rasaku lamun bisa cacaketan sliramu kalamun waruh sliramu baten iki anane tansah remuk rasa tresno kang kaendam sarwa mikir ati tan bisa jenjam kaya ora bisa ngoncati saben wanci tansah nggodha ati nanging iku wedi bloko pungkasane taman
tresno